ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ana nyatane. Dadi lawan politik orde baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake.
lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake